artisnya ada Mbak Astin Pergiwo, kemudian ada Mbak Fitri Nuraini dan ada Vita Po Level Indonesia.
campur salin Indonesia wasik oi. Aduh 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 aduh. Iyo iyo iyo. Aduh aduh aduh. Ingkang ngersakaken menika Pak D Sarmono spesial. Lho gayange kaya ngene ora nek sing joget iki piye lho. Oh, ingkang mrika. Mboten tak mriki, Pak. Mboten. Mboten ngersake anu. Waduh. Joget mriki Ibu mboten. Mboten. Saestu lho, Pak, mboten. Nggih, Mirsani mawon. Bapak Sarmono. Oh, alah, sudah tidak kuat. Aja. Nanti malam mirsani mawon. Ngenten ngewen. Sehat nggih monggo. Pokoknya selalu sehat. Pak Sarwono Bunda Bidadar semangat semangat semangat. Hehe. Lanjut. Pilihan Sa.